Lah, ngandel ora sing jenenge nyambut gawe iki ora ajet. Pripun ta? Kala mangsane ya sok nganggo salah, wong iki mau nyatane ya durung mangsane suwuk, kendhange wis ngejak suwuk. Kuwi salah sawijining menungsa ki ora iso sempurna ngono. Lah nggih leres saestu menika sing penting menika nggih. Kok njok golek kanca. Golek bela kok ya. Nggih mboten napa-napa niku jenenge lumrah nggih. Menungsa memang harus ana laline, ana salahe wis di ngapura. Ngono. Wah, sugeng dalu Mbak Tati. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange, Mas Keter. Larise ora umum, sing penting sehat dijaga awake. Amin, nggih. Aja nganti tambah lemu. Ya nek mengke nek ora lemu berarti ya dodi. Ayo sapa ngerti gandeng saiki makmur tambah lemu wah jan sesuk kebayakmu dadi sesak kabeh malah. Mboten iki nek engko nek dadi nek ora lemu berarti ora titrotno. Kan Oh, jenenge iya, ya. tatin titrot ngono. Dadi nek cilik kok dadi ora titrotno nggih. Dadi apa? Dadi apa? Kelingan ora, Mbak? Pripun? Ning kene iki mbiyen wis tau sowan. Lali aku. Nderekke almarhum Ki Senone Nugroho. Walah duwite wis entek ya wis lali Mas. Ya mbiyen le wayangan nang daleme Pak Sugeng. Oh nggih, taun pinten? Aku ya lali pisan wis suwe Lah, nggih, sawetara suwe. Kula iki ya cepet-cepet kok kaya tau rene ning ketok iki mbiyen ki ora nang kene, ngenten lho. Ya nang kene ki nang ngarepe Pak Sugeng mbiyen. Tapi ini madhepe nanti lali aku ya. Ngarepe rono mbiyen. Ngarepe rono. Niki nggih sakmenika sampun sowan malih. Sowan malih. Alhamdulillah Iki menika. suwe ora diadani merti dusun, iki arep diadani merti dusun meneh. Oh nggih, Diwiti bengi iki. nggih mugi-mugi taun candhakipun saged bersih desa malih. Nggih. Iki sing rawuh sepuh-sepuh ya sing keparo lenggah. Nggih, niki luar biasa nika. Ana Pak Sumpono, terus nggih. ana Pak Lurah. Nggih sugeng dalu sedaya mawon. Nggih menika wujudipun tatin titot nggih ngenten menika Bapak. Nggih Lho, menawi kae saka Kundo Kabudayan diwakili karo adikku wedok. Sapa pangling ora kowe? Kae Mbak Astuti Handayani kae. iya. Saiki pindah kene to, Mbak? Oh enggak. Oh, iya, Oh muter-muter, oh Ora iso nggih. bocah Jawa kae. Nggih. Ana Pak Lurah, ana Pak Sumpono, ana Pak Sugeng. Nggih, derek mangayu bagya menika Pak, derek ndedonga kagem masyarakat wonten Jigutan. Sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat nggih, rahayu wilujeng, mugi tansah pinaringan rejeki ingkang berkah lan barokah. Mugi masyarakate nggih tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemah ripaloh jinawi. Amin, Allahumma amin nggih. Nah, mau Menika ya. nggih wonten sing mrika lho, Mak Geter. Wah, sing do lenggah mriko ya kathah. Nggih, menika nika sing kono sing kirane tikete bayare 30.000, sing kene sing kene. Urung-urung kok ngrembug duit. Lah maksudnya iki kaya konser ngono lho. Sing VIP di sini yang sana rada mburi iki rada Oh, mriki nggih enten nek iki sing bayar kira-kira bayar pira, Pak? 15. Kere iki alhamdulillah mau sore gluduk-gluduk kaya ngono. Oh nggih, iki alhamdulillah diparingi dipun terang. paringi terang nggih mboten Jawa menika nderek remen. Pokoke niki masyarakat tumplek-blek wonten mriki sedayanipun do delok wayang, do mriksani mriki sedanten. Sehat-sehat nggih Pak nggih. Nggih. Yo, sing diarep-arep ki Mbak Tatin kok ya. Masa yo kula tok yo kabeh. Mbak Tatin. Nggih. Iki mau kan panjenengane Pak mantan Kapolsek utawa ketua panitia kepengin duet karo Mbak Tatin. Saestu? Ning gandeng iki mau ki panjenengane Pak Lurah ya wis ngendika werna-werna tentang merti desa. Terus kae ana apa kae sing dadi sesantine Jigutan Gumregah mau awan ya wis diadani kirap mongko pirang-pirang RT ana gulungan werna-werna. Wah, mau ana aku mau ndelok videone mau ana sing nggawa patung ning patung wong. Patung wong. Patung wong wah apik banget iki mau. Diobong mboten? Diobong mboten? Ya ora kok diobong. Oh tak kira nek kaya sing daerah kono dadi nggawa patung bar ki patunge diobong ben carane iki ngilangi syukur sakit ngono lho. Lah ampun nek diobong karo rane aku ora ngerti iki mau. Mergo ming cuplikan videone. Lah mula sadurunge iki ngaturi panjenengane Pak mantan Kapolsek. Nggih. Iki njumbuhake karo sing dadi wigatine awak dhewe buka rasa sikik. Oh nggih. Sing tembang nganggo bawa ning sing surasane uga tentang Jigudan. Ya, wong dasare aku sadurunge sowan rene mau ning omah wis urek-urek, etok-etok gawe reka-reka, gawe asmarandana Jigudan. Ya, Jigudan. Jigudan kuwi ana huruf ana pira, Nak?
Eten Jiro Lupatmo Nemtu. Nah kuwi dadi lagu utawa tembang Asmarandana. Malah ya jalan. Sing kuwi surasane pokoke sing ana njumbuhake karo Merti Dusun Jigudan. Ya coba tembangno. Jenengan le napa anggit wau? Mamu sore. Pinten menit? Mbuh ya ora tak meniti mau. Kira-kira ya setengah jaman lah pokoknya lah. Oh ya, berarti ya lumayan. Suwe nak setengah jam gitu prapaku. Oke, niki jenengan jan luar biasa langsung jigutan apa iki Merti Desa langsung digaweke tembang. Iki nek ora pripun? Orang yuta kaya boleh ya. Kae sing ngendika Pak Sumono lho dudu aku lho. Kok dadekke ati aku mau muni saka panitia Mang Yuta. Lah apa ora yo? Ning sak tenanan yo 3 yuta ora Mang Yuta. Aku padahal ora sak ngono lho. Mosok sih. Wingi aku njaluke 10 kok gur 3. Asalahe panitia pasrah karo aku. Lah nggih nek benjang malih mboten sah pasrah kalih dalange Pak nggih. Lho ora ngono, aku ya wis matur karo panitia karo Pak Maryadi karo Pak Sugeng, Pak. Menawi badhe ngersake Mbak Tatin monggo tak caosi nomere. Mboten pasrah Pak Dalang mau. Nah terus tak hubungi dhewe. Ora iso tak makelar, siap aku ngono. Lah iso nek anggere niki kanca dhewe iki anggere muni Mbak Tatin tanggal iki selo ora selo. Ya wis ra ono hitungane ra piye ya wis ya piye karo kancane ya ora apa-apa ya. Ayo ngelingi biyen nyambut gawene le bapak dapat bareng-bareng to raan. Lah nggih, menika nek kalih Mas Gitar nika jujur kok niki Mbak Tatine saking panitia pira kok dikekke aku ya tetep saka panitia iki wis bunder cepleng. Nah, makane buktine transfer mau ya tak screenshot tak duduki panitia mausan. Jigudan ana huruf 7 as dadi Asmarandana. Tak juduli Asmarandana Jigudan. Diwiwiti saka huruf J. Kaya mengko ditibake ning kadung tresna. Nano. Nggih. Saka huruf J nak. Siap. Jenengan sing hurufe nggih, kula sing nembangke. Yo, J. Nano. Kok malah ngartekke ya. Jigudan greget nyawiji. Jigudan greget nyawiji tegese jumbuh karo judule gumregah jigudan nyawiji gumolong. Nah, terus bar J terus I. Ing pahargyan Merti Desa Ing pahargan Merti Desa tegese ngadani Merti Dusun utawa mejeng umum. Bar I terus huruf G. Guyub lan rukun Guyub rukun lan dusune tegese enom tuwa sing cilik kabeh bersatu mreh majuning dusun Jigudan. Terus bar G terus U. Umbul tengah sesarengan. Umbul donga sesarengan tegese bareng-bareng padha nyiwun ana ngersaning Gusti. Bar U terus D. Dimen tebih rubeda sing disuwun adoh saka sambikala. Terus bar D terus A. ayem tentrem kok aman kono gawe dhewe lho Ya upama digawe aman ya ora apa-apa. Ya. Aman, aman tentrem ya kena. tentrem lan rahayu Ming kari-kari dhewe huruf N. ngumandang dusun Jigudan luar biasa tepuk tangan buat Mas Geter
Kok buat aku piye kowe sing nembang kok kan. Ya kan jenengan sing ngripta. Ayo ki mong reka-reka golek pasaran. Nggih niki dalenge jan. Ya le ngrakit tembung utawa le ku ngracik lagi sore mau. Nang kene mau dadi kelingan terus tak kirimke karo panjenengane. Nggih niki le ngirimke kula pun jam 09.00 mau esen ya. Dadine iki le ngripta jan luar biasa lagi mau saiki ditembangke dengan istimewa. Siti biasane nek kalisat sing sisih wetan ki wis pirang-pirang tahun wayangan aku tuh esuk sesuk gilirane mbok menawa aku meneh kalisat ki hurufe K L 7 meneh asmara dono meneh sesuk 2 juta meneh apa ora gunturan nggone Pak Sumpono ki yo 7 meneh sesuk Pak Sumpono siap to Pak kangge kula mboten wah tak dongake muga-muga udan terus. Ya ora ngono. Ya nak ya ditibake dhisik kadung tresnana. Ya. Nggih, siap. Ya, nananena. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkatan manjarang aduh Iki dindanuke ning tipis-tipis ya nak ya. Nggih, siap. Yo. Pacakane sarawa asri Surabaya nenku tansah kawur eman waslah Kang Mas Parah
jilbab nganti mak ngek. Ya oleh mek apik dadine ya ngono kuwi. Coba oleh mek rada piye ngono wis ulatis kaya mecuju kae. Kayak ngemot cakruk ya. Bab nek ora krungu suarane dhewe, ah suarane atas kok kan. Lah iya. Ya. Pacaane sarwa asri. Serobah dan tansah kawar keman waslah ayan ampun kanges marane sampun menika. Matur nuwun iki mau Asmara Dana jigudan dibablaske ning Kadung Kadung Tresna. Lah Nggih. saiki nagih karo panjenengane Pak mantan Kapolsek utawa ketua panitia. Ngopo kok dadi ngono? Ya Apa? mergo wingi iki jane aku rak ya nyun prisa. Ah sesuk pasangane Mbak Tatin sinten aku? Mboten nganggo pasangan, wong sesuk mboten nganggo pasangan panjenengane Pak Lurah ya arep munggah. Oh nggih, siap. Panjenengane Pak apa kuwi ketua panitia ya arep munggah. Oh nggih. Lah iki ngunggahke Pak mantan dhisik, monggo di seperti nganggo kublak kutak Mas. Yo. Hati-hati wetin tak goleke mungsuh mantan Kapolsek. Ya iki wis gedhe dhuwur kaya Arya Penangsang ya. Ayo dibageke dhewe. Belangkonya lain. Belangkonnya lain iya, kenapa ada klewer-klewernya? Nganu ya, kaya Sony Jos. Ini ada sejarah. Sejarahnya apa, Pak? Ini tinggalannya Pak Andrus. Oh begitu. Oh alhamdulillah jenengan angsal tinggalan saking Pak Andros nggih. Dadi Doa saya jadi bupati. oh ya. Kalau Doa. nggak dikasihkan saya belum tentu jadi bupati. Oh. Ngono dadi mergo dongane beliau bapaknya saged dadi Pak Bupati ngonten. Ceritane. Iki panjenengane Pak Maryadi iki sing ketonton nek dadi Kapolsek mula ya bahasa Indonesia terus iki. Enggak apa-apa ya. Memang susah jadi mantan. Gitu ya Pak ya. Kenapa? Iya. Sakit ya, Pak? Iya sakit. Sakitnya gimana lho? Ya. Pak Dalang nyebut mantan. Lah pripun? Iya. Ya mantan apa bukan? Apa? Mantan apa bukan? Bukan. Bukan, masih. Masih Bukan. cinta Masih cinta. sama aku. Bukan. Oh, bukan. Saya mancing-mancing saya lho. cintanya sama Ibu Prastiwi. Wah, mulane kok wingi BA karo aku Ya. nganu besok Bu Prastiwi ada enggak Pak Dalang? Ada Pak, jangan. Maksudnya seumuran. Oh seumuran. Diwasi Prastiwi wis pede banget, wah genah nyawer engko Pak Kapolsek ngono. Iya. Wis tiwas tersipu-sipu Bu Prastiwi. Kalau nyawer nek mantan berarti nggak banyak. Ya alangkah baiknya kalau banyak. Nanti rezekinya juga banyak gitu loh Pak ya. Iya. Ini nyuwun sewu Bapak Ibu, saya nggak bisa nyanyi sebenarnya. Tapi karena ditodong sama Pak Dalang, katanya request, saya nggak pernah request. Oh, bohong itu Pak. Oh dulu besok saya naik panggung. Tapi kan saya duetnya bukan sama Bu Tatin. Lah mau sama Sama Bu siapa? Tatin saya agak minder saya. Wela tadi ini ora payu. Lah maunya sama siapa Pak? Ada. Guyon. Berarti turun saja, turun. Ya kowe ketegelen nek. Lah tidak mau sama Kalau saya. mantan itu diperintah, Enggak Pak, enggak berani. langsung Maksudnya- aja. Langsung Nyanyi, saja? Saya Apanya? mau nyanyi Apa? Caping Gunung. Walah capek gunung gitu. Tapi minta tolong Bu Prastiwi. ya di Jengleng. Bawani. Dibawani di jenglengke sama Ibu Pras juga. Ya Oke. bertiga. Oke, siap. Monggo, monggo. Tiga. Bu ayo Bu Silakan tampil ke muka.
bareng direkwes karo Pak Maryadi terus le juga digenit-genitke. Mbak, sampean iki lungguh dhuwur wae yu. Ah niku ning ngisor mung sak wedine Pak Maryadi. Ora tenan to ora. Arep nabrak. Angka 10. Iya, enggak apa-apa. Walaupun pendek dan tinggi, tapi tetep pas, Pak. Nah, ora pas yo tok pas-paske iki. Lah iya. Nanti yang ngepaske Mau biar tinggi saya. mau pendek pasti pas. Pas, ya. Pas napa nih, Bu? Wong iki areng kerangkul wira pas kok pas. Ya karo lungguh to no. Lek karo lungguh ki le ngopo? Ya leng rangkul. Oh, lek Nek rangkul. ngadeg ya tetep ngene. Nggih, menika wonten pamurutan Nggih. samping gunung Bu Nggih, Pak. Aduh, paling manis aku. Aja diketokke sifat asline. Moh pancen kaya ngono kok kon nutup-nutupi. Ya mengko ya, mengko. Aja saiki. Ayo rasani apa? Napa? Mboten jenengan ganteng sekali, Pak, nggih. Oh, dulu Iya. dulu. Kok dulu ya, sekarang masih ganteng loh, Pak. Karena brengkose ra nguwati ya. Ganteng Pak Sumpono kayak. Kados Raden Gatotkaca, Pak. Heeh. Nggih. Heeh. Ilang suwine ora? Ilang suwine ora? Sampun nicang, Pak. Dereng ta, Pak, tasih kiat suwinipun. Oh, top. Oh. Jenengan ki, Eh? Bapak, jenengan niku dong mboten dijak bicara sama Bu Pras dong mboten. Jelas enggak? Jelas. Jelas apa maunya dia? Enggak tahu nih, coba. Bahasa Indonesia, Bu. Bahasa Aku Indonesia. ya ora iso bahasa Indonesia. Oh, Jawa iso. Nyuwun ya? sewu, nggih. lama merantau. Oh, nggih. Ya. Di mana bumi berpijak, langit Di situ, dijunjung. langit Nah, sekarang baru dijunjung. kembali ke sini mencoba ya, bahasa Jawa nggih. lagi. Oh, begitu. Oke, Romo baik. Inggil ngoten lho. Oh, injis. Capek gunung Ya, ya. gandeng sing di-request ki Bu Prastiwi ya. Bu Prastiwi dhisik sing sepuh. Siap. Injih. Waduh. Ya mingkari kemayu ya. Kayak dodol gudeg ya. Sanes, Pak. Injih. Monggo, Bu. Lo dodole apem. Sanes. Badhe nglesaken apa, Pak? Bapak kersake apa mboten? Apa mesinten? Niki, Bu, Mbak Tatin apa, Mbak? niki Bu Pras kan Sing jualan mandhe kula, Pak. kersa, Mak. Kersa nggih ra ditengik. Wah, tengek kok didol. Anane kok ya. Wis diobati barang. Ayo. Apem kok diobati, rasane njur kepiye? Ya ben ra tengek. Pak Babin, tahu apem enggak? Nggak tahu ya. Mangke medal, Pak, kula dudui. Napa mangke kula foto lajeng kula kirimke. Ayo, minta dijegleke mboten, Pak? Mboten sah. Oh, mboten sah. Klasik mawon. Oh, klasik. Oh, klasik, nih. Badhe ngresapi suarane Bu Prastiwi nggih, Pak nggih. Nggih. Ayo yuk. Ampun naming suarane lho, Pak. Angger le nyuwara kita genit-genitke mengko ora suwe-suwe krasa panjenengane. Saben bengi nyawang konang. Suaranya masih seperti gadis ya, Pak. Nggih. Piye Mbak Tatin suarane ngendikane mau piye? Masih seperti gadis. Memang gadis, Pak, kula. Ya, Tapi irungipun. maksudnya. Telo. Kenapa, Pak? Telo. Telo. Oh, Marah dia. marahnya telo gitu ya. Batine kok Telo. Telo. Nek sini telo. Telo. Guyon. Jenengan dulu masih diminta kok ya. HP ini mungel ya, Pak. Pundi kula pendhetke. Kuwi iki toto-toto panjenengane arep transfer karo Bu Prastiwi. Oh, ngaten. Boleh, Pak, boleh. Nah iya. Yen memajang mong karo janur kuning
kuning takut dange Pak Maryadi. Pak Maryadi. Pak Maryadi. Nggih, dawuh. Kula Mau udang- digudang. Tahu. Piye lek udang pripun? Geyang. Alah. Terus Wes ngono wae. kok Ayo wis pengalaman ngudang kok ya. nek ngudang cah cilik iki bola-bali kok, Bu. Aku masuk gur tak giong-giong. Biasa ngudang Pak Dalang. Pripun? Niki. Mungkin. Tak giong-giong terus Wes wae. rawah nih. Ngapa angkat rumian, Pak? Ira entuk munggah paling saja. Ono sing Gak ibu Mas sing kok ya marah-marah. Ngampil sekedap nggih, Bu. Meringankan beban panjenengan. Maksudnya Kayak main leren sih, Oh, iya. Ibu. Tak ganti ning Oh, dhuwur tiga. ya, Pak. Nggih, Pak Maryadi yo mantuk-mantuk wae. Biar cepet. Sajake yo hasrat yo. Biar cepet. Yo biar cepet Cepet oh ya. napa, Pak? Cepet selesai. Cepet selesai. Oh, Pak Maryadi seneng cepet, Bu. Muka kula seneng alon-alon ya, Pak. Yo gentenan sing bintang tamu ki kowe malah. Jenengan sing disuwun Pak Maryadi kok. Oh. Ayo, arep wani piye ayo? Heh? Pak polisi lho. Takon nyuwun pirsa karo Pak Maryadi gentosan mboten, Pak. Napa kula terus? Elah mau Ah. iki meneng sedilit kok le. Iki Pak polisi lho. Separuh-separuh. Oh, separuh-separuh. Nggih. Jenengan Pak polisi to? Yen. Dulu. Berarti gadah pistol, Pak jenengan. Nggih, Pak. Masih Pak. Pak. Ya, gentenan Pak Tatin. Nggih. Kambang wae watahan Arep dikemayok-kemayok ya tetep sing dialem Bu Prastiwi. oh era payu Yo ora. guna Mulane ora ngersake dijenglengke ya tenane arep ngresapi suarane Bu Prastiwi karo Mbak Tatin gitu Pak. arep meres sapi Bu Pras Meres. Oleh kok ana mesti meres. meres sapi kok Meresapi iki ngrasake. Nah. Oh, anjir. sing ngenong iki njaluk dituthuk macitan sarwi jahanam Ya bar Panjenengan mboten, Pak? Mboten. Oh. nggih. Panas udan. nyun prisa Bu Prastiwi karo Pak Maryadi ngersake parikan mboten Pak. Kersaken parian mboten, Bapak? Aduh. Nggih saged. Tapi ampun banyak-banyak. Oh, Kasihan yang nunggu. Oh, nggih. Ya. Mbak Tatin monggo parian. aku kok dilempar aku jenengan kok yo Mariane yang penting dusun Jigudan. oh Ya, buat betul. jigutan bukan buat panjenengan enggak Ampun. ampun oh nggih arep mangan Heeh. mergo ngelih wetenge Ayo bener ya. mugi warga jigutan lancar rezekine Yes. ya Yes. ayo Bu Ayo Bu Pras. Ana wong edan Heeh. terus ning ngarepku. Kok terus nuding kono. ora ngapa-ngapa lho kuwi Mas Kezan lagi Kira melu-melu kok ya tok Seneng gebyah-uyah. aku lho kowe. Nek karo aku ngece ben. Jaluk apa ngaku ora oleh apa-apa kok jaluk.
Mugi Ayo lali. mugi warga Jikutan Nggih. samsaya maju. Nggih, amin. Ayo, mbok menawa kene iki sak larik panjenengane Pak Maryati nano neno tak tuntun yuk. Kula tuntun Pak, monggo Pak. Monggo dituntun, Pak. Bu Pras mawon sing nuntut Oh, nano neno. Panas udan ngoten Pak. Panas udan. Nah, terus. Ah, kene bagus Pak suaranya. Dibalik yuk, udan panas. Udan panas. Udan panas, panas Dibalik meneh. udan. Nah, kene ya sepo ya saya seneng wolak-walik, Pak. Ora marem ora diwolak-walik. Ah, Pak ngono. Nah, ra ngono. Iki iso dibalik ora? Aku Dibalik ya padha wae. Ora Nek iso ngarep buri padha. enggak bisa dibalik lemon. Ya ampun ngece Pak. Mungkin nek ngerti buktine jenengan tekon. Bupras ya ditantang ya. Aleng-aleng ngoten Pak. Aling-aling Caping caping gunung gunung. Wah, apik. Kok pinter ya, iya. Serius ae. Serius, tapi nadane pas kok, Mas. Iya. monggo Mas Katno. Wis mari iki. Ya. Alhamdulillah nek Mas Katno sudah sembuh ya. Alhamdulillah Mas Katno Iya. suarane saiki wis pulih wingi. Derek remen, Mas. Pirang-pirang panggung nganti dibalak kabeh. Mulane aja kok kian ngemot kuwi. Sambat karo aku Agustus mbalak selawe jam mergo suarane rusak wingi. Jan. Kuwi dilepeh kuwi aja dimot bae. Agak penak kok. Oh ya kuwi tombo kok ya. Tanggone malah kuwi tok iki. Enak ya, Sehat-sehat Mas, ya Mas ya. Ya ganti Mbak Tatin. Neno. Nadyan wadon saratna Tibaning langgam mbok menawa Pak Maryati arep ngersake melu nembang. Nembang. Ya. Neno neno. Monggo Pak. Dek zaman berjuang. Dek zaman berjuang Ya. jur kelingan anak lanang biar tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biar nate jadi ning saiki opo lali neng gunung tak cadongi sego jagung
Gak apa-apa, malah ini kayak apa itu duet ada suara satu, suara dua, saut-sautan lho Pak. Iya. Iya. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha ora lopo Walah iki. Nggih, matur nuwun. Pak. Oh, dibagi dua, Bu. Kon bagi dua lho, Bu. Mbok kok rasa. Iya, ya wis ra apa-apa nggo buke ra apa-apa ya. Matur nuwun ya, Nok. Terus ngapa? Kok ra ikhlas? Ikhlas lillahi taala wis mohon dipek jenengan nggo tumbas permen ya. Hah? Wis tuwa kon ngemut permen. Lah tumbas apa? Pempes. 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 Pun nggih. Nggih matur nuwun. Nggih, matur nuwun Bu Pratiwi. Ayo. Nggih. Ayo gentenan saiki Mbak Tatin nyaturi Pak Lurah genti. Oh, monggo Pak Lurah. Ayo Pak Lurah iki arep rawuh ning Jigudan wis nganggo surjan apik kaya ngono, nek ra diunggahke panggung ya rugi. Lah nggih, monggo Pak niki. Ayo, monggo Pak Lurah. Duduk. Bias mriko, Pak. Mriko, Pak.
kok terus lenggah ngisor. Pak, Iya. panjenengan malah mboten kula Ora sumbut le rawuh langsung sinden salami kabeh. ngono wae. Bareng anu terus lenggah ngisor. Kang Geter. Pripun? Yo cange, Nggih. yo limbu. Nggih. Niki nyun pangapunten. Pripun? Anak kula niku tesih alit. Sinten, Pak? Anak kula. Putrane. Nggih. Lah pripun? Mongko tenggen kula menika kula ngingu macan, Nggih. ya ngingu gajah, Nggih. ya ngingu singa. Nggih. Kula kuwatir menawi anak kula mangke gandeng ya macan kalih singa kula wau dereng kula pakani. Nggih. Nek nyaplok anak kula pripun? Mboten. Wonten Mbak Tatin kok. Maksudnya niki jenengan kok cerita macan iki kaya gembira luka. Kula ajeng nyuwun pamit mawon niki. Loh, Pamit piye? jenengan pun kebacut maju kok arep pamit. Yes. Yes. Kok sik Mangke rumiyin. sabar nggih. Nggih, pripun? Pripun lan jenengan sampun jumeneng gek kula ra disalami dimatke ya ora. Nggih, cobi. Cobi. Pripun Pak? Rase pripun Pak? Pripun nggih? Pripun, Pak? Kok kaya maknyes ran. Maknyes kaya es. Nyes. Anyep. Monggo iki saka dalem iki ya Mbak Tatin. Iya. Wah, engko gandeng ning jigutan bintang tamune Tatin. Ah, aku arep nganggo surjan sing anyar. Wah, mboten niku. Niki kagunganipun Simbah Hendro ingkang sampun suwarga. Almarhum. Oh, nggih. Kula dipun suwun niki, dinggo kono. Mongko ketemu Kang Geter ngoten Nggih. niku. Rumiyin ngoten menika. Lajeng niki ya piye-piyeno kae iki Simbah ya ngersake ben iso ketemu karo Tatin. Ngoten niku lho. Terus Ceritane basan ngoten. ketemu dinengke wae. Nggih kula niku wau nyuwun pangapunten. Kula ajeng nyuwun pesa jenengan kiambakan napa kaliyan ingkang nderekaken sinten? Oh, kathah. Mboten kula wau ngertos panjenengan kiambakan kok. Terus ajeng napa? Ingkang garwa nderek mboten? Mboten. Nah, aman. Aman. Sakmenika anu panjenengan ingkang ikon mateni iki. Lampu-lampu ikon mateni. terus ajeng napa? Tiang kalih mawon. Le rembagan. Nek tiyang kalih mboten saking mriki mengki ten mburi mawon. Nah, cocok ngoten Nggih. mawon nggih. Pun, monggo sareng. Leh kok saiki? Kok Kowe iki merlambangi Nggih. pripun? panjenengane Pak Lurah iki kejaba lurah ning panjenengane ya nembang ya apik, ngetoprak ya apik. Pengen ngejak Fragmen karo Mbak Tatin. Ora ngono. Arep roman karo Mbak Tatin. Lah mbok ngaten, Pak. Mboten ngoten menika. Lho, rak wis kaya Nggih, toh. siaran ketoprak tarakan ngene iki. Kula namung badhe nyuwun pesa, Mbak Tatin. Nggih. Penawangan kula wau panjenengan ingkang nderekaken menika kok mboten kados ingkang kita tingali. Wonten cahya-cahya ingkang mekaten menika kula mah mboten mangertos. Ning niki napa niki? Niku buta. Iki ta? Nggih, Buta. kadosipun kala wau ingkang nderekaken niki napa niki? Buta. Terus Menawi ngoten jenengan kedah kula ruwat. iki jane iki lurah iki njaluk apa to iki jane? Iki lurahe dadi Bathara Kala apa ya iki? Kok sik ta? Pak jenengan niku ketemu kalih kula iki ajeng duet, ajeng pramen kok malah mandake buta areng ngruwat bareng. Le Hayo, areng fragmen apa? niku mangke mawon. Ya ora sing Bubar niku mangke nembe fragmen, mboten teng riki niki. awane pira? Ah. Iki, waduh. Niki maksude Semar ajeng ngruwat Durga ngoten lho pripun? Pelungguh kurang tahun ilang niki engko isen. Nggih menika Nggih. pundi dawuh Nggih. menika panjenengan kaaturan wonten pemanggungan menika kersane ajeng kepripun ngenten? Niki kula nderekaken sedulur-sedulur kathah saking Jigudan menika. Cigutan. Nggih, leres menika. Niki ngruwat Sukerto. Nggih. Gitu, supados mangke sedulur-sedulur ing Jigudan menika sak sampunipun nanggap ringgit purwa dalu natas niki mangke. Pangurapanipun menika saged tansah wilujeng sedayanipun ayem tentrem tumandang gawe menika tansah piye Pak Sumpono tumandang gawe tansah gampil nggih to? Nggih. Amin. Amin. Nggih. Terus
Kula mboten neruske mawon wong niku mau judule niku pokoknya ngruwat Sukerto angger adewe wong loro. Iki ketoke kaya le adu banget. Iki tanda-tanda arep nembang karo roman niki. Sik. Iya. Pak, menawi badhe nembang kados pundi? Kaya Sinompari Jatha niku kaya nak ketoprak ning roman. Sing ten dalem usah dipikir, Pak. Usah dipenggalih, Pak. Ora weruh bojoku sae. Nah, Mak kok ora weruh iki gek kepiye engko? Niki wau ora badhe kula niku nderek riki. Ning ngertos menawi wis ana tatin aku mulih wae ngono kuwi. Aman berarti. Aman. Aman karo aman. Aman nggih. Ya ge ndang ayo. Oh malah lingguh meneh ra kuat. Minggu malih kula. Saja iki lek adeg ra kuat. Kula nandang pingin Ora kuat tatin iki. suwe ya. Nggih. Derek niki mangke jenengan ngersake napa ning sing cetha kula kepengine nembange Nyidam Sari mawon. oh Nyidam Sari. Ha nggih. Dibawani Mbak Tatin. Ayo piye loro, Pak. Piye Lah iki kali jenengan to. Jumeneng melih, Pak. Lah Nah. ngadeg meneh. Masa ora sida apa-apa wis lingguh pindho? Aku ki kabotan keris. Lah, Kabotan keris. kerise selehke. Nah, lho. Nah. Saawake nek nyelehke kerisku. Wis tebawani Mbak Tatin. Jenengan perintah kula. Lah nggih. Lurah kok ya. Lurah rak masyarakat kene Oh nggih nggih. Kudu masyarakat Oh kene. nggih nggih nggih. Ah. Nggih nderek menika dipun bawani Mbak Tatin. Ayo ngono kuwi. Kaya iki. Ngoten menika. Nggih. Iki sing jenengane lurah kalahe karo Tatin ya bengi iki. Yes. Nah, Sesuk diundang meneh kok. Duh wang bareng dalem terus Sik mangke nek bagus e yo kalah karo Kang Maryadi yo. Oh berarti duh wang elek. Lah nek elek mengko kalahe. Oh bagus kabeh niki. Lah iki lurahe kok jan angele. Jaluke napa bagus elek sedengan? Nggih sedengan. Ah engko cakepane piye? Duh wong pas-pasan ngono. Lah nggih. Ayo Pak. Mapujening ati. Rasah galur-galur. Oh ya ngene wong nandang asmara terus. Nggih. Terus jenengan Terus kemawon riyin. mboten kaya nak ketoprak niku to, mboten kaya sida roman iki, Pak. Wis yo Mbak Tatin terus. gak Kesuwen. kagol aku. Ayo kesuwen. Oh, wis ra mengenai duit perintah terus. Ora Wis. kaya kowe. Pokoke diblejet pokoke. Terus ke Mbak Tatin. Terus ke apa terusane? Ayo cakepane. Kaya ngene. Ngrungokke suarane. Wong, nek aku nembang meneng wae aja Oke. omong. Kudu manut, Pak. Aku mati Terus sengeni nang kene. Oh, wis dikon nembang malah ora dirungokke. Yo wis, monggo. Menang. Nggih. Balak men ya. Carik bayan do manut ning karo lurahe karo Tatin wedi. Wong nandang. Ayo arek omong meneh. Asmara. Aku meneng bae kok kene malah ada riku gelo genti Pak Sumpono. Ora apa-apa Sing nek. semaur. Nggih. Arep munggah sisan apa piye, Pak? Kon munggah sisan kok. Ora ngayahi. Ora kuat. Wis ora tau munggah kayak Pak Sumpono. Apa tak awakku dhewe. Aku terima meneng wae kok iki. Meneng kok omong. Mbok gandrung, Pak. Jajal kaya ngopo? Rayu kaya ngopo? Diajeng Tatin. Ora kaya sak gedhagan iki, pun Kakang sing tak rasake ngono, Pak. Cobi, Pak. Muni piye mau? Ayo di gawe ukara dhewe.
Nek umpama isih nom kaya dek biyen aku nyandra ketoke kaya tak umbul-umbulke ning saiki ketoke ya luwih apik dadi leh kuar nyandra mah ora wani. Ya diwanek-wanekke. Diajeng tatin. Nah iki. Nekat wae Pak, ayo Pak. Nuwun injih Kacang Mas. Kacang Mas. Lah. Kak, apa to? Jeng tatin. Injih. Sliramu bengi iki miturut pangrasaku. Pripun? Dadekake apa sing dadi ana ing atiku iki dadi marak deg deg deg. Mengkono iku sing marake aku ketok iso tetep nom terus. Iso turu. Napa injih to Kang Mas? Lah iya. Panjenengan mboten apa jenenge ngapusi? Wah. Ora bakal marang siramu bakal ngapusi. Saiki ngene, terus noleh menembang kalau wau. Perintah meneh. Perintah. Ujung-ujunge kon nembang, perintah meneh. Wis men perintah terus. Yuk. Duh dewa jawat nagang walas sana mring wak mami. Besok kapan katakan cecer. Ayo ndang muni, yo gentanan. Ayo. Teruske wae mongko gek tak teruske kon wis nembang kok macet nang dalan. Yuk. Pak iki jan lurah iki jan. Awang sore mau pidatoe ngersake nganggo mangke nyuwun diringi ketawang wigaring tias. Bareng munggah kok dijak nembang ora gelem gentenan ya. Aku ki seneng ngrungokke sliramu nembang. Yo. Lan wong bagus. Bagus kok ngetke kono yo ngene yo. Dene to, dene. Lah jare mau ora gelem bagus. Lah wis. Terus ke Umpamakna yen nah kodha tanpa parau sasadarat ing jalatri nyidam sari Ning tutupane tok. Gur sak nil tok, sak trit. Tadi, monggo Kakang. Ayo jenengan sing nembang. Panjenengan sing nembang. Kok meng opo dadi? Umpama sliramu sekar melati aku kumbangi damsari. Umpama sliramu margi, umpama sliramu margi aku kang bakal nalikani roh ing dalu hatiku lem-lemen sira wong ayu tansah kumanteleng netra rinoso aroso rasae Leren sih. Oh iya. Penak kowe Tutup joget. sih. Nek wis krasa mangkat meneh. Penak kene ming. Penak-penak apa ket mau ngadeg ya? Aku yo ngadeg ya iki. Alah mau linggo ping 3 kok. Aku ra wani, ale kuwi ana sing ndelok aku nginceng kuwi ya. Ra apa-apa. Nalikani roh ing dalu hatiku
lam-laman sira wong ayu Rasa mati ora bakal lali lakai lesane lagu Sih menika sampun Sampun. Ngidam Sari nggih nggih Yuli Mbok Nggih, pripun, Pak? kula tak pamit Ah, nggih. riki-riki kebyur-kebyur Kok kepir-kepir pripun? niki abang Nggih. api Nggih. Terus terus kula le kebyur-kebyur terus jiro lu patmo 6 itu mongko bayake abang kabeh. abang kabeh Berarti kepyure ya kudu abang. Kudu aku Oh, ta Mbak Tatin? Dia kok sik delok sik nggawane abang apa ijo? Wi rak tenan to meng ijo to. Kang abang iki Oh. Wah, abang 10.000 e. Ungu niku, Pak. Padha karo surjane niku. sik abang Niku nang nggon kula ungu, Pak. abang kok ya Yes. Aku Pripun? trimo banget. Nggih. Bengi niki sareng-sareng kalian para kadang piyaga. Sareng-sareng kalian Mbak Tatin. Nggih. Kula Bagong bareng ae. Heeh. Yes, Terus? bengi niki Sida kula ngenei tak ora? pamit. Oh iya ya. Wis. Kula aturke. Kalih Mbak Tatin. Oh kali Mbak Tatin, Mbah. Pinten, Pak? Jeng. Kok sik pira? Rasa ditung. Alah masa ya kalah karo liyane, masa Ora Pak usah Lurah. ditung. Rasa Lurah ditung. kuwi biasane anane ming transfer. Oh ya siap, nanti kula kirim nomornya ya. Ya, ning aja ngerti wong wedok. Lah niku urusane jenengan. Aku nek arus lirahmu wis mesti engko mulih Pak aku. kesuwen kene iki. Omong wae ra Tinggal omong lali ya. Ayo. Nggih, matur nuwun Mbak Nggih, Tatin, matur sugeng nuwun. dalu mugi wilujeng sedayanipun. Wis. Nggih, Pak. Matur nuwun, pun. Salaman meneh. Salaman meneh. Dan Pak niki ketake susuk tuku bakmi. Ora usah diitung. Wis, Kok ora ora usah genep iki? diitung. Susuke tuku bakmi karo anak-anak mau mesti Ayo kuwi wis. Kuwi lumayan. jenenge Nah. wong lomo iki ngono kuwi kok. Ya lah ya. mesa jek nggawa mik tekan kono. Ning biasane Pak Sumpono. Balik meneh. Sik biasane iki angger kaya aku kuwi, lha to Pak. Nek cul ngono kuwi, nek ikhlas ra apa-apa, ning nek umpama ora ikhlas biasane bareng ngene iki ora engko Pak tak kandhani. Tak dongoke muga-muga tekan ngomah slamet yo. Nyo duit ra sepiro. Ayo, Pak. ayo tak balik. Ora tenan to? PN. Lah Duit. biasane sing nampa ming semene iki ning tekan ngomah njur ngene iki. Aduh ya aku aduh. Amin, sapa sing nampa kuwi amin. Ora yo kene. Aku mau tak wenehi kono kok ya. Gak aku gak nek Ayo. duite nganu ora ikhlas gak aku. Wong ngene Bu Pras mau sakmono wae tak ikhlasi kok mau sakmono kok arep rebutan. Ayo. Wis tak leboke kotak. Wis ngene iki. nggih, matur nuwun Pak nggih. Wis. Ya. Ayo Ayo nanti. tak tambahi. Alah beltut. Ora mungkin. Matur nuwun Mbak Tatin Nggih. sedaya mawon. Nggih, Pak. Nyuli, Mbok. Matur nuwun. Siap, Nggih. matur nuwun Pak. Ya. Nggih. Nggih, matur ayo. Mike, Miki aja digawa bali, Pak. Salah ki nggen sinden. Mik. Mike sing endi? Waduh. Wah, Lah jenengan saya duwe pengen mic. ngomong terus ini. Wis, Mbak monggo. Nggih, Nggih, matur matur nuwun Pak nuwun, Lurah Pak nggih. Lurah, Ya. nggih. Ya Mbak Tatin diselingi nganggo kanca-kanca waranggana. Nggih, ya. siapa nika waranggana cantik-cantik semuanya. Telu sisan. Oh, telu. Sapa? Mbak Oriza, terus Nggih. jajare sing di arep-arep saka Pak Maryadi mau sing saka Temanggung, Mbak Endah sing saka Temanggung, terus karo Mbak Saras sing saka Bambang Lipuro ya telu. Oh, nggih. Pelake di tak sepotane nganggo mari berdendang yuk kawan, mari bernyanyi. Mari berdendang yuk kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Yuk musik. Kami kita omongan motivasi.
Wah jane deg-deg piadeke iso Padha nracak ya. kabeh. Padha Kok iki. iso padha ya kan wis Ya, saka wis. Mbak Oriza saka Piyungan terus Mbak Endah saka Temanggung, Mbak Saras saka Bambang Lipura. Wah, kok iso nracak ya kan ya. Wis rasa pengen, wis rasa. Kang Sen ini. Nyenengke. Arep do nembang apa iki? Gandeng ora ana request sing kira-kira dangdut ning iso dibarengke Tombo Kangen ya kena. Terus Napa njaluke? oh wis gandeng ditawake rebutan iki. Oh, rebutan ya wis manut Mbak Oriza wae. Ayo manut Mbak Riza apa Mbak Riza? Tombo Kangen ya kena. Kembang rawe. Liwung apa? Apa? Anu. Mah bingung Kodang ya Pak, kuning. Gak tambah kangen. Ya Tombo Kangen ya. Nggih. Ya kanca-kanca Tombo Kangen. Matur nuwun. Wah, Mbak Oriza, Mbak Endah, Mbak Saraswati. Saraswati. Ya. Nggih. Diselingi meneh no. Iki ana sing ngersake duet wong ya iki penonton setia mengko nek ora dipinangkani ndak ya gelo penggali wong ya nang ndi sok ngluruk. Sapa-sapa iki saka panjenengane angkringan Pak Leo hadir. Rek apa kuwi ya nyawer apa? Iki ya lagi iki sing jenenge wayangan kok nyawer cemplon. Ayo bakul angkringan ya ora apa-apa tetep diterima. Niki cemplon buat sinden-sinden nggih Pak Dalang nggih. Kalau ada waktu badhe nyumbang lagu kalian Mbak Tatin mendem wedokan. Oh ya, nyaki Mbak Oriza iki dioleh-oleh cemplon karo Pak Leo. Ayo Pak Leo munggah ning panggung ora apa-apa kene. Duet karo panjenengane Mbak Tatin. Apa lagune mendem wedokan. Yo. Dispoti nganggo Bali Mas, muga Mas.
Wedokan njalukku lagu Jambu Alas wae, Pak. Mbok sedane jambu alas apa mendem wedokan biasane sok mendem wedokan. Jambu alas ora apa-apa ben kono sing nyanyi ya. Oh iya. Iya. Malah le duwe sithik ya. Yo, manut Apa mendem wedokan. Oh mendem wedokan. Loh, piye ta jane piye karepmu piye? Iki tunggalane Pak Lurah mau iki. Iya. Kok ora do Apa mendem jambu? jambune sapa? Yo, lagu lawas. Mendem wedokan ya, Pak ya. Nggih. Yo kanca-kanca. Mbak Wah, nae kok mendelik karo mbokne iki. Aja mendelikno lele. aku njaluk Mimi Mbak Mene kae nang mburi nang wedhus kae. Kok jaluk mimik to le? Jaluk apa liyane mimik? Karo Karo apa? Ole. sing penting gajine Ora cocok jaluk mik kok gede gajine. Yo intro. simbok wetengku luwe ana ketan aku tukokno simbok nggonku wis gedhe akeh rondo coba takokno Dole-dole ketane abang dicampuri kelapa parutan dole-dole rabine gampang paling penting duwe gawean simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan aku simbok ra bisa turu awan bagi pengen kuwekmu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen menuruti mandemu apa bojomu kok makani watu
Tole-tole katane abang dicampuri klapa parutan. Tole-tole rabine gampang paling penting duwe gawean. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem doa. Aduh simbok ra bisa turu. Awan bagi pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan. Yen mau nuruti mandamu apa bojomu kak makane watu. Yen mengkono kok aku tak nyambut gawe. Ora duwe kanggo ninggangan. Iya tole dongane mboke muga-muga enggal kalaksana. Menika sampun. Ya, matur nuwun cemplone, Pak. Nggih. Ya. Biasane sate kok gur cemplon iki. Biasane rek barang. Nyaware rek pirang-pirang. Mbak Tatin. Nggih. Iki rene ya kawengku wektu, dasare ya sing sepuh-sepuh ya ngersake sak iso-iso ya lakone iso tutuk. Oh nggih. Terus dienggo lagu sing pungkasan. Nggih. Sing durung mau panjenengane Mbak Mbak Ayu. Wahyu, Mbak Neti Mbak Ayu. karo Mbak Ayu, kancane Nggih. Mbak Tatin ya. Siap. Ben rata lagune manut ayang-ayang ya kena, kembang rawe ya kena. Sepote sih pelok nganggo sing bal-balan, Mas. Oh, ayang-ayang. Yo. Ibu-ibu Tek ya krek tek layak. judek. Sik sabar iki pengendhange Jaipong apa sing ngedra mau pindah nang pengendang Jaipong sing ngetuk durung nganti mlangkah ning nggon keyboard. Heeh. Dasare kendange Jaipong saiki suarane wis gedebukan njaluk diwangkiske meneh kuwi. Wis kendhu kabeh. Suarane wis dadi cilik kabeh. Iki Mbah Wondo tek terek tek dutek alon-alon ae Mbah Wondo. Yuk. Jih, menika sampun jumeneng. Sidane apa? Kembang rawe apa ayang-ayang? Oh, ayang-ayang. Piye? Ayang-ayang mau kembang rawe. Suara terbesar apa? Kembang rawe ayang-ayang? Ayang-ayang. Ayang rawe? Oh, ayang-ayang. Ben disiapi karo kanca-kanca nganggo sing versi sing apa manut kanca-kanca. Yo, Mas yo. Ceng ning nang ning nang ning nang ning nang ning nang nang ning. Yo, alon-alon dibuka sih. Alon karang yo. Iya, karang Lagi yo. garap anyaran. Soale nganu, lagu sakniki iki saiki rong apal wis muncul lagu meneh wis iki rong apal wis muncul. Iki ilang sesuk muncul meneh. Ilang meneh muncul sing anyar Lah meneh. nggih kudune dadi saking akeh lagu lek goleki sing endi ngono ya sabar. Urung nganti ilang muncul meneh. Hmm. Yo ben digoleki dhisik alon-alon karang yo. Lek garap iki kok sok-sok dadak ngono kuwi. Nganggo sing versi monggo versi 1 kena, versi 2 kena. Ah, pirang-pirang versi ya. Yuk.
Ya bukane apa? Bukane kendang ya kena. Kowe Mas Heru. Rasane ati kang nandang sengiting liyan hanya wang aku kowe labur katresnan Asok bagus tak jaluk ojo seleh katresnan yen turun tresno kuwi akeh pacoban arep teko nganti katresnan iki yen to aku siramu ra diamponi agen donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mrenggan kuwasa Matur nuwun Mbak Ayu, Mbak Neti, Mbak Wayu. Ya. Ya cara wong dar sate Mbak Tatin. Sate kae enak nak sepiring rong piring. Nggih. Nek genepe 5 piring mengko ndakne cara kasarane ndak malah kemlakaran dadi ya sing sepuh ya dicaosi, sing enom ya dicaosi, sing seneng gatekke lakon ya dicaosi, sing seneng lakon-lakon ya dicaosi kabeh ya ben rata. Nggih. Sing Bagong merti dusun Jigudan iki sing disun piye nak? Mugi tansaya ngrembaka ayam tentrem nggih, mugi masyarakat nggih tansah pinaringan sehat. Selamat sing ditanggap, selamat sing nanggap, selamat sing mriksani. Mugi insyaallah sanes wedal saged pinanggih malih, wonten kelintuan, wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Ya, matur nuwun ya nak, aku tak mbacutke lakon dhisik. Nggih, siap monggo sukses sampai tancep ya. Nggih, amin, matur nuwun. Ya wis ayo. Sawetara dibajutke dhisik mengko seneng-seneng bajutke ning